Caranan Turangga Budaya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, soho ibu-ibu, ibu pami asos doyo. Kawula badhe ngaturaken ujaripun Bu Musiah. Kalian duduk. Kalau rumiyin Bu Musiah gadah rembak badhe nyelamaken putranipun. Mbok bilih anggenipun nyelamaken putranipun mboten wonten alangan setunggal menapa wilujeng badhe nanggap jaranan Jawa sepuh. Rene menika sampun kaleksanan. Sampun wilujeng mboten wonten alangan setunggal menapa ujaripun dipun dipun luari wonten ing dinten akad paing. Mugi-mugi sedaya kulaturi nyeseni nggih. Mugi-mugi akad paing nyeseni. Wis bismillahirrahmanirrahim. Yo. Utan katon riwes wanti ratri aku tak nyambut gawe. Eo, a-o.
alon-alon leh. Ya. Beep.
tonang sirang liar. Sato cintaku sekonyong konyong kader paribasan durung gemong wani maja modal bensin seliter motor putak setater tak hampiri ayo tak jauh muter muter tiwas aku dadat licik lengkok pulang kane pomit malah kowe lu ngobancing ora pamit pit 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 pir tamu lawak gon ku mikir nang awak nganti rusak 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 jobo jero sing tak pikir jebule lakakaya kono kembang jambu gogrok dipangan duler ler cintaku sekonyong konyong koder ular keket melaku niklop gan klop get get ala jabang bayi jebul aku kena kena pelet awas yo ya ayo alon alon eh woi awas yo ya ya ayo ya awas, ayo, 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 woi,
Thank you.
ayo di ayo ba ya e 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 ba ngampor Manggut yuda jroning raranggana.
peranggaman nganggo sodoran bantuli jejer unjuk ing ayuda sora rame ngebak ijroning palagan manggut yuda jroning raranggana di perangkapan dengan gosot doran batuli jejer anjo ingga yudo sora rame ngebak ijroning palagan ya ayo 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 ya. Ludung. Ludung. Rock.
ya.